Oke. Gantian. Awas. Oh, nggih. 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 Se. Monggo. Nggih, saged. Monggo. Titik medun titik munggah titik teko. Kuwi munggah titik teko. Oh. Ngiri. Oke. Posisi watu payung. Aduh. Mantap, bro. Yo nang dhuwur to mesine. Jebulane ki mau Mas Robin. Mantap, bro. Telponan. Wah. Wah, wong paling sing enak nang dhuwur. Iya, gangguan lo. Gangguan. Stop ganggu re, ya. Tak pikir wongko le, tak terlalu wongko ya. Dur kok nak senang ya. Nanti kau boleh sembuh tak? Bisa tapi le. Warnanya porak kare. Pas orang dan detrik aye kono. Kita cek jalan. Waktu payung. Nyal aja deh. Jadi ini tuh Pak. Waktu Pak.